Lah wong dudut boleh sih sing but-but apane? Son, apa marah? Ngisore mbut-mbut, mbure mbyak-mbyak. Kowe sih wong lagi ngising. Bisane kok jawab wong ngising. Artinya kepriwe bisane? Ya kan nek wong ngising kan tembut-tembut. Terus ane kan cungure ngembyak-ngembyak kae sih. Iki ngeden iki. Si malah congore sing ngep-ngep salah udah kowe jawabane. Lo kan mirip, lah si apa nggerutu kue? Jawabane wong dudut bolet. Lah wong dudut boleh sih sing but-but apane? Ya wis bayangna bae. Kon dudut bolet, mbok ngisor bolete mbut-mbut lah kae godhonge ke mbyak-mbyak dadine ngisore mbut-mbut ndure mbyak-mbyak kowe wong dudut bolet dudu wong ngising.